Memang ono wong iku rokok terus dikandani kena rokok terus mati. Ke rokok iku membunuhmu. Tapi wong iki rokok wis dadi. Kito ya aku ora rokok malah mati. Boleh setan jadi wong sing ngaramno rokok nak darani rokok wae. Boleh setan. Uyoi setan. Mengang uyoi kapan berarut. Nanti ada yang halal rokok. Ah, sana-sana. Itu hadis mau untuk. Ada setan kok nguyoh bareng. Seru hebat kiai-kiai. Kok dua kelompok besar. Yang halal rokok ya kiai-kiai top. Mbak Makhrus Ali itu ya rokokan. Gak bewe. Wong alim-alim top ya ke sing rokokan. Wong alim-alim top wali kelapan atas. Yang ora seneng rokok ya wake. Kayak milih nanti. Aku jeling di sini kono wali terkenal men rokokan. Walhasil kiai sing wali sing ra rokok iku ngenya. Ah munamun eling pangeran kok ngebal ngebuli pangeran. Nah wong eling pangeran kan yakin pangeran iku diistilahno ning ngarepe. Aku ra muni ning ngarepe diistilahno ning ngarepe. Kaya wong nak salat ora oleh ngidu ning ngarep. Dawe Nabi bi fa inna waha qibala wajhi da sallam. Kok wong ning ngarep ketika wong saiki mbok kebal kebuli. Singkat cerita wali sing rokok iku krungu. Jape nak Allah laisa bi makane, Allah ora duwe tempat. Dadi ora kena kebulane rokokku. Wali kok bata-bata. Ya melati Allah laisa bi makan utawa ono. Ya tapi yang jelas itu rokok lah iso dipuji dalam konteks iso dipuji. Ya itu mau, ada orang itu rokok terus. Dikandani itu nak rokok terus mati. Ke rokok itu membunuhmu. Tapi orang itu rokok itu sudah jadi. Gitu ya aku nak rokok malah mati. Mereka harus mendarah. Mendaging kok. Mati lorok di infus itu bareng bojo ini metu. Boleh balik bojo itu penting. Iku bojone nunggu ning rawane menit tenan, buareng bojone metu sinfusan. Ngongkon santri pertama, cepet mentok. Lah ana sing jenis iki kan. Lan kula kenangan kula terbaik di dunia tau diparani iki tuwek wis meh mati lah. Jelas wis meh mati tuwek. Mbok saiki bojone urip ora ya ora jelas ngomong wis tuwek. Wong ora pati kiai kula ya ora pati kenal. Mbok takok ngene tok, pas muki ngaramno rokok dhisik. Gus Mu'i ngaram rokok. Kulo bawa saat ini takok jenengan. Sekali jenengan muni haram, koyo Mu'i kulo tak rokok. Tapi kulo tak cerita, terus cerita. Kulo nunggu kiai, Gus Kiai tuwo deso. Ono tambahan itu tuwo deso melarat. Dia ini nyifati apa itu tuwo deso melarat. Gih bah, pun ketoro bah. Wongen nabe kulo tak di mepol. Hiburan kulo nak barisa. Niku jagongan teng langgar. Dia ini di langgar tuwe. Ambek konco-konco zaman mondok, tuwek ketemu, tuwek terus cocokan nasib zaman mondok. Serokokan ngger barisan. Muga isuk wedi bojo Gus Awan niku mergawe sak isa-isa kula, njen kula duwe sawah di Tegal. Hiburanku satu-satunya iku bar isak rokokan mbek kancaku di masa lalu. Ya yes, terus disebut-sebutno ning pojok musala biasa lah wong desa-desa. Lah nek iku mbok haramno pisan Gus, bar kula sira di hiburan. Ning omah wedi bojo donya ora duwe. Satu-satunya hiburanku ya bar isak rokokan mbek kanca-kanca mondok. Nek mbok haramno pisan Gus, bar uripku. Lah kula iki kiai lho Gus. Tak pikir mrene ngono kok sombong diblit. Delok dangdut ra pantes terusane ngono. Dadi dekne iku iri agar ning pojok musala ana canom-nom mbe delok apa? Dangdut delok video iku iri. Lah aku ora iso ngono lho tekan rokok wae kok. Haram. Akhirnya aku menemukan bahkan kejadian halal-halal. Nah jenis ini iki ku ya kudu didukung wong hiburane sekare sito iku. Rokok ning pinggir musala langgar barisa. Ya aku rotenan kehidupane ngono tenan. Aku anggar pasifat ya pas ngono. Masya Allah. Saiki bojo urip ora serata takokno kabar wis ben wis ben. Nah yang jenis iki piye misale? Mbok haramno mbok halal jenis iki. Nah kowe kan gak ya rokokan gelem ndodok dangdut gelem lah. Delok WA sing gambare wong bulet-bulet yo. Gelem. Nah kiai iki kan fair, Gus. Kula niku kiai, delok dangdut ra pantes. Ketoke WA-an yo ora iso dene. Jenis iki kok halal ora? Jenis ini iki. Halal apa haram? Hiburane ning masjid rok ning musala rokok. Mergo sekali ning omah yo mau. Ana adual aku mah.
Semata ana wong tenan. Piye ge misale dadi kiai posisimu koyo aku, terus dipamiti ngono ki. Dekne luwih percaya aku timbang MUI, model adat. Adat ki kampung kan ngoten, masyarakat tuh kan lucu, cek MUI, cek PBNU, cek PP Muhammadiyah fatwa wae kan mandi kiai ini sing mulang nah, adat. Adat napa? Nggih, wae daerah Rembang ya mesti apa dawuhe Mbah Mun kok. Wong sing derek toreko Habib Lutfi ya apa dawuhe. Ya jal MUI be Habib Lutfi bagi sing derek toreko ya mandi di. Habib Lutfi, wong santrine Mbah Mun, MUI be Mbah Mun mandi. Mandi Mbah Mun. Ning Gunung Kidul ya ana satu kampung sing luwe mandi ruhet timbang MUI. Tapi sayangnya mau sak kampung iku ora genep. Ya mesti ono kalau tradisi masyarakat kan ngono. Jemui cek PBNU iku menang apa? Menang ya ini. Jadi dari kula niku kiai Gus bulan baleni rumah sak ora rondo ape ujub tapi kula niku kiai terus ada delok dangdut nggih mboten pantes. Delok biskop ora pantes. Hiburan kula namung ngerokok ning pojok. Masyaallah. Wene anjen musolane iku nak bengi ora untuk redup paten pikiran wis rokok terus ngono. Mereka dene iku waktu yang ditoleransi keluar dari rumah. Dadi yang gerisak bojone serah nak gak mulai. Iku konjone ono masalah lho. Ono sing ijek Masumi, konjone kawak-kawak iku. Mau NU mereka seneng Masumi. Ono sing wis NU ya mbek bantahan masa lalu zaman mondok mlaku ning Termas Bulirboyo kan pancen tau alumni alun pondok. Cerita di sini mondok iku ngelelet. Wah, di sini gue serokok nak gak di. Wah, udah deh itu kunangan rokok. Lurjin, jadi mau ngerok, kok mulai mondo, mulai ngelel, edisi ngelelet, edisi klobot, sampai edisi rokok mode, modern. Mesti ngalami ngono, terus diharam nak orang jantungan. Wah, mata anda buang dengannya. Mau nggak sepuh, lo ya hormat, mau biar biar sepuh. Coba datang fatwa hukum, percaya gue loh, biar. Pun gue suai kantun jenengan ini. Tapi arahnya gue jaluk halal, mau nambah nikah. Mau namun di kantun jenengan tapi arah ibu jaluk. Alah. Gaya tok asline tamu menus. Gaya. Mau namun di dari anu jenengan itu gaya tok asline ibu tetap milih apa? Gaya tok. Ngono-ngono lah pokoknya kulo suwon ini yang jarang orang mengatakan. Jadi Imam Syafi'i itu imam fil fikih, tapi sebenarnya beliau juga imam fil ma'rifat. Jadi makanya kulo ngono sering kagum Imam Syafi'i. Wah, nak muji pangeran Masya Allah. Jadi beliau muji pangeran itu dul ala orang kok perkara untuk nikmat karena ma'rifat. Jadi laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin. Saya sangat terima kasih ya Allah karena engkau memberi ke saya satu pengetahuan bi annaka Allah dul ala iwal kudusi. Jadi sing disyukuri dek niku ma'rifate sik. Nah, kowe kan gak syukur mbek pangeran mergo pemberiannya. Berarti ke syukur Allah min haitsun nikmah. Nah makom ngono iku jauh di bawah makom min haitsu innahu al-mun'im. Syukur karena Allah pemberi. Lah kita harus bangga, kita punya imam sing luar biasa cara mencintai Allah iku nganggo tradisi para wali papan atas iku min haitsu innahu al-mun'im. Napa? Al-mun'im. Nah syukure kowe-kowe kan min haitsun nikmah karena dapat nek nganti lali sing ngekeki nikmah. Yang kon dadi wali iku piye carane? Kecuali nanti stok wali sentek serono liyane sakiris peminate ra ono wis sananane akhire. Ya dadi jelas ya napa dunya sing dikritik itu ya dalam hal-hal sing memang perlu dikritik. Tapi kalau yang pas tepaan bener ya mlebu ning riwayat nikmatil matiyatu ad-dunya napa nikmatil matiyatu ad-dunya. Dawe Sidina Ali piye ad-dunya darusitken liman sadaqah wa daru najatin liman fahima anha kaya adunya bagi Syekh Abdul Qadir bagi Imam Syafi'i bagi Imam Malik bagi wong saleh iku daru sitkin karena sak urip-uripe ning donya nggo menanamkan kebaji kebajikan.